Golek pentol, guys. Kayak ngono lho ya model. Di aku medon, sik to. Pokoke no. Apa iki golek rasa? Ah kejare mbok kon Tak parane rene lho gede ono. sik. Mat bareng lek. Iku ndane yo, Mak. Yo. Jija. Don. Ana jalan ya kawan ini. Ayo golek. Sapa kuwi? Bojone? Heh? Ya. Golek apa, guys? Wes we, masa apa numpai iso nyrapet rone masakan. Ayo. Ora, no, metu kene. Kawane ora oleh padang kok modal kabeh. Amit, Mbak. Wes manteng Mbah pentole. Jo 5.000-an 4. Cedarane. Kan ada juga ngono. Iku ana penoleh iso kok. Iku luru. Golek pentol kae iku urung dadi. Moto mahal. Mahal foto. Alam junguk ngene wae iso ngono. Mahapek nang foto. Alah, omahku ya pedhe ya, Mbah. Maya pedhe elek ya. Mbak Siti. Iki bae bakal pental iki. Bae goreng kopi. Kopi ya anakku. Enak deh. Lari si pentole Mbah Ti, guys. Modal Apa jajan apa? Jajane Mbah Ti gedang kok lho. Gak ora pengen grandul kan. apa nama? Kakak jajan. Ini tapi Bocilin jaluk jajan, guys. Jajane Mbah Ti gedang. Ini pasar Wage kan iki, guys. Apa, Mbah? Karo rela kembul-buk nang omah jam. Iki malah sang delok wong wakih, Mbah. Ora wong dong jambet, Kak. Wong-wonge ra kapok. Nah, ya iki sing delok wong adem malah. Permen dulu. Ndek jaluk permen bocile. Ora kapok. Seneng bakule tuwek, Mbah paling. Tuwek lala. Malah disenengi ngono, Mbah. namanya paling bae ayu ta. Iya wong. Nah, Ora Saiki ayune tak sing nama, Mbah. ya ora ayu ora karo banune. Mbah Nuri sing kae njengok kae. Kae bojone Mbah Ti, guys. Ape rokok kae glintir. Ora. Guyon nak ya, Mbah. Kopine segere, kopine Mbah Ti lagi digoreng. Nang ewonan loro. Papat, Mbah. Nggih, Mbah. Alah, padha wae kok, Mbah. Sabene isen, Mbah, ki mang tak wanek-wanekno. Ayo par tuku pentol ame-amean. Isen aku sabene warunge mari wong lanang-lanang wakil lho, Mbah. Gak ana butulane mare ya. Saya lek Yasmi ngene, ngono ki nang Mekas aku gak apik tak tukokno ngono. Lek iku lek Yasmi, kok kowe karek ngetel ngono parikane. Iki nang Vilarisi, guys, pedale Mbah Ti. Ngene pasar Wage. Ngopi yo no. Ngopi. Ya Allah. Ku bakal sayur ah. Tidak ya, Mak. Pasar sawang-sawang kok kaya bakal sayur. Oh, lah pergawean kebian wulan ngono kok. Bangun. Ora tau kono saya. Gak bakal.
Ya bakal atau toko? Kena kara bakal tokono. Laku lho. Dira ta teman tok dangun. Entak nang kene aku. Ibu sepeda barang iki yo. Ya ta? Baca apa toko? Mbok tuku aku ora duwe peda. Kok nyorno lho. Gak mau menanyarna. Aku amo ae bombone kok. Rene lho, Dik. Apa marang kopi ya kan kono? Bojane Indiana. Delokane kok gajah India. Nanti bawa wis kelem ya di kan ono. Elah. Iki tukang sayur dia main dong kebong. Kembang. Yo, tak eling-eling kok tau tuman to. Ada mutu. Tak mangan satu. Kowe ki lali masak kekitong kok nek ora ditudono bae. Tarikan. Wong pangan ya. Semangka. Mantap. Sudah cukup? Lo dek diparingi bati. Deh, kak mau yo makasih makasih bang. Pas aku gong mateng jero ya enteng aja tuh pentol enggak mateng. Kalau yang makan kalau yang tanda. Cukup ya guys. Untuk kopi nanti dilihat. Deh. Kalau mana masuk kono yo ngelok ya bekuan deh. Kono ya. Kalau mau kokokan awak.